Rutinitas esukku sakbare masak ya iku nyapu latar karo ngresiki tandon banyu. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Iya yo Cah, isu-isu. Tapi srengenge ngene wis tukul soalnya iki musim ketiga. Sakbare aku masak nyawang latar karo kalenane iki akeh godhong-godhongan dadi gasae njipuk sapu karonan ikra ape nggo resik-resik. Tak deloki kalenan ngarep omahku iki luruane akeh dadi tak resikane ben ketok padang lan nyaman nek dipandang mripat. Biasane nek usum udan luruane ngene iki katut banjir, lah saiki ketiga banyune ora ana ya luruane mandeg. Iki sing sebagian wis bar tak sapu langsung tak obong ae luruane. Bar ngono lanjut iki ngalih ning sisih sebelah wetan tak sapu meneh tak klumpukno. Tak warna sing mau sing tak obong. Lah kok bapakku gremeng ae. Wedi nek nyelet kios bensine mbokku Cah. Sakbare nyapu kalenan iki lanjut ape nyapu latar ben ora bledu iki engko tak pekno banyu tak sirat-siratin dhisik bene ora mabul lawune Cah. Ape njupuk banyu kok tandon banyuku ora ana banyune dadi njupuk ning mburi. Langsung ae tak sirat-siratno banyune ben supaya ketep lemah iki ya. Wis bar leh ku nyirati banyu saiki gek lanjut ndang disaponi srak-srek gendang bar bendang genti gawean liyane. Ancene wong desa Cah ngarepe akeh wit-witane dadi godhong-godhongane akeh sing do ceblok nek wayah ketiga ngene iki. Apa meneh nek awan angine banter malah tambah akeh godhong cubloke. Bar leh ku nyapu luruane melok tak obong pisan Cah. Saiki genti ape ngresiki tandon banyu. Tandon banyu iki ancen sing jaba ketok karaten Cah. Iki bekase aspal, tapi nek sing jero iki bekas aspale ijek akeh. Nek dienggo nampung banyu isih tetep resik ya. Pirang-pirang dina ora tak iseni banyu, lah kok rusuhe ra umum dadi iki tak resiki. Pokoke sembarang gawe diayahi iso kabeh. Piye Cah nek ngene iki kowe biasane njagakno bojonem apa mbok ayahi dhewe? Nek penggawean ngresiki tandon ngene iki nek aku ya tak ayahi dhewe lah wong ora serantan ngenteni Mas Bojo. Soale Mas Bojo ya lagi lunga gawe. Wis tak gojaki resik langsung tak balekno ning tempat asale. Saiki nggeret selang ape ngisi banyu tandone. Lah kok ndelalah selange ora candak dadi disembung karo paralon. Lah daripada ngudari selang liyane kedawan ya mending tak sembung paralon ae. Pokoke wis sak piyakalku iki. Sing penting banyune metu iso mlebu ning jero drim tepat sasaran. Alhamdulillah banyune mengalir sempurna.